Alas
tengok Bu Larasati. Yai, Yai Larasati, iki pun kakaknya. Yai Larasati ini toh, kok jeneng sira nganti kaya mangkono kuwi nopo Yai? Iyo kahananmu kok iyo mangkene Yayi. Mbak, ngerti Bron Olaras? Kok ngane-ngane ngono yo Yayi. Yayi Larasati, jeneng sira kok dadi kaya mangkene iki kepiye to? Inggih sekawen Maduka kalian Bron Olaras mapan wonten Maduka Rata kakangku. Lo kelangan Broto Laras, Mbak. Mbak. Larasati, kowe ya nopo sejati ini, kondo. Matura, Yayi. Broto Laras, kok ya mapan nono kene ora kaya. Aku butuh Broto Laras. Sing iki iki sapa? Mosok karo ibumu dhewe ngene wis wani. Lho, aku lho sing lareke kowe lho tenan lho Broto Laras. Sing to musik. Aku mono kudu Broto Laras iki kadhangmu tuwa. Lho, iki kok nganggo dis bareng. Broto Laras, ayo ora apa-apa ta. Kok ngene-ngene. Wala panas. Menika sajaipun nangkang salah koneng menika. Aku kok cobi ya to Kakang Udawa. Lha kok drijimu ijek. Lha iki drijimu tak gowo lho. Loh. Wih. Loh iki opo iki? Rene ose tangke. Sopo iki? Dipasang iki wis ana. Lah iki cacahe tak sedhekno. Kok nek ditambahi iki lak dadi 15. Lho kowe kaya sakti to. Kok kaya mangkene Pak Nurung semua tebi kok ngene. Rumakno ibu iki lho. Aku iki kadang tuwa. Iki wis ana. Lah ya iki tuwa. Cacahe pun niku wonten kahanan ingkang boten sae. Lho. Lho, sing kene lak apik to. Waduh. Apa kene lak Larasati? Niku kados pundi niku? Apa? Ditumpukke ngene lho. Lah kok ditumpukke kaya bis wae. Ya iki wis njak karo. Ngene, ngene, ngene. Ojo galak-galak. Iki kadhangmu ojo kaya mangkono. Kowe sing dipok bojoku to? Sing sae. Kowe dipok bojoku to? Kok ora iso golek bojo liya to? Pakke kok iki santi kandang lho ya. Ojo kaya mangkono. Ojo kaya mangkono. Yayi. Kadang tuwa kakang. Eh muni yo. Kowe lak ngoklokke aku ora iso golek wentah anakku to. Lah rumah kamu mau rambut ini kaya apa? Eh! Kok menikah kengeng nopo to kakangku? Iso kengeng menopo, kengeng menopo piye? Bisa aja nih omongan gampang banget tuh. Iko sakit. Yayi Larasati. Iki coba yang ngono, Yayi Larasati. Iki mulu kakangku. Iki ora nandang salah opo-opo mulung kowe. Sing sareh. Dapa sapa matu-matu aku. Kadang-kadang ya ojo kaya mangkono. Ono wong lanang cepak-cepak aku iki lho. Iki kakang iki kakang werdo ya. Iki kakang werdo. Nawito cetha kanan menika ingkang dados sundraning perkawis Janaka Kobandhing Upati.